perawatan. Mas Diki, kau sedang perawatan lho. Jadi bertambah biar tambah iya, tambah glowing ya. Oh, berarti lek kaya Pak Jamus yang rupane ireng iso rada putih ya, Mas Diki. Kate kuwi, ga iso ya. Memang wis pantek lah, enggak bisa dirubah ya warnane. Oh, iki lho skin care Mas Diki ngene. Jadi Mas Diki ini kalau nanti wah masa lampu ini wis antri yo kleru campur lise ya. Apa jenenge? Antri pembakaran matahari. Oh, jadi ndak gosong ngono lho maksud e. Di skin care iki. Wah, jos iki. Ini malah Diki tak cek sing semok. Mas Diki ndak seneng sing sama semok terus gede jare sing pas. Lah iki lho. Mana Mas Diki? Lah iki lho. Lah yo mlaku sama aku malah di mana? Wes. Oh, kayak iki. Desi. Piye tak cekle milon Mas Diki? Cermine gen enggak ewoh aku karo nyepil ngene kene nggawe Mas Diki. Wah, sing arep ngono. Carane ngono perawatane. Wah. Piye cepet nom ndak gosong kepanasan. Wah. Wong baterai mung entek lho. Pakai sunscreen. Bajane genset kok rusak-rusak menton. Rusak ta sasi genset. Wis 36%. Genset ning uriping kowe bar ngarepne magrib. Gendak iso ngecas ngene maksud e. Iki gak wani cek wani lur cuma macak gak wani. Mas Diki pendiam lek nek wong akeh. Yo panggah ngono kuwi sistem dheke. Rodok kandel Mas Diki. Baik lur, pisae. Mek tuwi iki mosok mak cethok ngono. Penting nek matahari ben gak ngono, ben gak kosong. Boleh dicoba Mas Raden. Sak mbendino manas-manas gak ngaruh. Ora nggo capil. Mana suara apa enggak putih dari ini? Berarti untuk perawatan orang muda ya harus ya gini kyo. Gen tambah glowing, tetap mending. Amplas ini buak ngono ya. Padahal ini buak harus dicat tadi amplas. Di awan tadi siapa jeneng? Bingung siapa? Lokasi Jombang. Ya Allah jeneng orang mata, orang mata lo ini. Apa? Benda kosong ya, Mian. Nganggo lipstik kok. Wah, Divana Mas Diki hatimu di mana buat aku? Waduh, lah sido apa ora? Lho, ditakoki sido apa ora? Tenanan pur. Welcome to JAK Production Super Baby Rock Music. Kata Mas. Ampuh nek Raden 200.